Halo Lik, lah gue nyum posisinya gini Daud Lik. Siapa sih ngurung tahun Daud? Gue prosesin Daud kayak gue Lik. Lah gue prosesin nang terpisan Lik. Udah nang sawah lor, udah ke sawah terpisan gonku. Lagi nggarap long 10 gue. Kalau biasa gue partner ya. Bocah gue bae partner nyong orang dia. Biasa kerja wong loro ya wong loro bae gue Lik. Anu sing iji lemu sing iji geringnya pokoknya penak banget di apa nala kayak bocah kayak mesti sing biasa tukang borong wong pada uli ngarani dilalai gue banyune anau li Daud ya ora pati angel wine ya ora kedawan sedeng gue cara nyulik di Daud penak uli ngebal ya penak oyo diurungake sih cuacane ya mendukung banget ora panas aduh jadi cuaca mendung-mendung iki enak nggo nyambet gawe jan penak ora panas lik lebih semangat maning nek keren wis teka lah jan tambah semangat gue lah ora kesuwen untuk tandurna gue lik wong jenengane borong ya Daud uli paling 20 until tandurna kok kurang Daud maning tandurna maning sing penting kan rampung sing dijaluk mbok rampung gasik ya aku aja nggak kok semampunya lah cicing bae nek mendatang abang cicing bae anak doyongan anak mot nang belon mesti mah nang bibitan iki bibitan lah kampung daerah Madakin ketika ada orang kalau kabel alon sakon alon-alon lebih banter lagi ya alon nang banter wis mapan ya udah penting mapan siang kan mapan ngendi turu ya mana sawah ini momen mah